ngayahi pentas seni wonten ing wadal niki pilih wonten lepat nyuwun panggang sami dateng para rawuh wonten Raguti iki seni topeng kawadar jenenge ento sanga papan manggon mijile taun 52 dipun resmekake topeng kawadar nyata cikal bakale biyen mula kanalika jaman semono Simbah Sujak Simbah Cokro Abijaya bareng karo para muda entuk sanga nyipta seni kanggo dawah agama Kanthi saiki senine diuri-uri kanggo nglesarake kabudayan Jawi muga kang kuwasa maringi jabahi seni kula ngrembaka salami-lami biyen mula kanalika jaman semono Simbah Sujak Simbah Cokro Abijaya bareng karo para muda entuk sanga nyipta seni kanggo dawah agama atur sugeng dumateng kang samya dhateng ampreksani badan kula wujud jambang malang-malang sampun ngantos samya cingkleng mangke mundhak masanggara atur kula dumateng kang samya beksa ageng alit kakung putri sepo muda sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun kenging pangaksama Kulon niki pemuda saking Tosanga dereng saged tata lan kutha nagara sanyata saged temong lunga sapa ngupados pangupa jiwa milanipun sedaya kang samya preksa sampun ngantos sami ngala-ala pring kawula najan kula rupa Allah nanging tasih kanca nira Najan Allah rupa kula amadeni nanging tasih golongane santri saya
Kedaden kula wau sani sedaya penging kabar saking Kusongo. Sedaya kekirangan estu nyuwun kuing pangapunten. Kita akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.